takut saya. Hae. Ayo. Hae urung hae kok ya. Nggih. Hae. Sik. Oh, sik Jim. Ya ora apa-apa. Oh di video sik. Ya Allah lah kok luntur to. Iki mau bar kesandung kok piye? Kok saiki melorot? Lah abu-abu. Ayo Mbak Pepi. Bareng sampun. Dalam? Oh nggih. Apa wis ganti? Bareng sampun. Oh lah, nggih nggih nggih. Tresnane
Diraske kerantengi wedokan Dik Topan. Yo, prima suara campur sari. Spesial kanggo Mas Pandu.
Mbah Jadul. Kaya ngene kok jar aku preikel. Untuk ngajari piye? Aku mau tamasya ngeliling-liling kota sambil melihat-lihat
keramaian yang ada. Saya panggilkan becak, kereta tak berkuda, becak. Masa gugup bogel? Ora gugup. Lihat kebunku. Bosen ganti. Ganti lagune. Seris kangene ati edan iki. Tambahi lono no. Weh kangene ati. Belot-belot ke sik. Tak tang tak tak tang tak tang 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 tang. Terima kasih Ibu. Hati-hati di jalan nggih, Pak. Bu Sri sembah nuwun. Kantel kene kula Bu. Yo. Monggo ingkang remen kangenipun ati. Pak Jawir monggo Pak Jawir. Suwindu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku wong ayu bebojanku ati susah wong kangen rasa kangen rapi samari amung sira kang bisa nambani Siji-siji sik. Mboten penak lho Pak Lah, lek nggih. niki ya Allah. niki wau kula nembe king Bogor Mas Bogel Nggih. lanjut rene sayup-sayup kita sayah nggih kados Lah nggih nggih. Piyayi lek kados Pak Aris menika nggih jos gandos ya Om Bogel. Serawunge to. Nggih. Wah, pokoke nyuwun dipundi donganipun mawon. iki Pak Jamari nembe gerah Oh nggih. Sehat Mboten selalu saged rawuh, nggih. Bapakku, Pak Jamari Nggih, yang jauh di sana. sehat Pak Jamari Nggih, amin. Omjun Ojo Prima suara kunjuk sedaya para
lali janjine. Gentosan. Mbak Pepi Mbak lali. ya. Pepi maju. Nek Mbak Ragil Gentenan. kita wis dijob. Nggih. Nah, nggih. Eh, Lah, gitu ya. Oh, kae toh. Ah, ya. Sudah. Nah. Aja semalang. Dipun bablasaken lali janjine Mas Bukan. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang Lara diundang kok ya ora Lah teko. kowe nang endi to, Beb? Lah wong mboten Apa diundang kok. salah Sherlock-e apa piye to? Lah nggih to. Lah nggih. Mbok ya dijak. Kok ditilap. Nek dijak jare alasane ana sing gondeli ngono lho. Sinten lho? Kuwi sing Pandung. Pandung wis mulih. Pandung wis mulih. janjane kowe nang gelagatmu sajaku priyani atiku sujono kowe kancan karo liya-liya Prima suara.
Wis cukup loro ae, Pep. Dereng ah. Pau Rizka kathah, Pak. Loro ae. Wis ngantuk iki. Pun ngantuk. Nggih. Kopi riyen. Dikopen isih ya. Jan-jane kowe ning andi. Gelandanmu sajak Nggih, Mas Boga. Matur nuwun. Sing Pak penting Ari. urun-urun ngoten sanipun gayeng. Yo, ayo yo, wasik. Warga besar Pondok Gede. Selamat bareng.
besar Cibubur. Asik. Spesial kagem Bairo Pondok Gede. Nangis sak jerone atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku butuh sahabat karo sapa Jarane ditumpaki jarane ditumpaki Ya salah. Siji meneh Mas. Kok urung lho ya berarti ya. Aku nek malang ning ngarepe buke kok buke ngangkon. Kekno Dik ngono. 5.000 ora apa-apa lho Mas. Lho kan. Alhamdulillah. Pak Di Suradi wis urung. Sampun urung. Mburine. Ki yo juragan iki. Wis tak salami yo mau. Aku urung. Oh iya iya. Nano. Om, tarik. Aja lali pawelingku. Lahirno Pak Haji si kucing deki spesial kagem Mas Ambon Pak Surati
ijelipun pengantin putri lamun Cinandra kados Hengki. Hei. Ya nek kebuki iki lho. Jos. Jadul kadenge Darien. Dereng. Nah, nika lho Mbah Jadul. Juragane kerupuk Pak Neli dulu ya. Nah, mau bawa perawan Kalimantan. Nah, lah nggih, mengke bar Pak Neli, Mbah Jadul kali Mbah Amin duel kijing miring. Pak Pandung. Lah nggih Pandung bareng. Yo. Ayo Mas kijing miring. Maju maju. Ayo Dik. Seragen bergoyang. Juraganku sing bagus dhewe. Prima suara untuk Anda semuanya. Monggo Mas Dikit. Iki kudu loro sindene. Sijine. Gak iso. Aku dhewe. Sijine nggone juragane. Kuwi engko. Oke, monggo Pak Dikin. Ha ini sakniki napa mangke? Nyongkor apa-apa. Oh mangke mawon. Kok nek mulai? Langsung lunasan menika. Lunasan. Ora iso. Aja lali paweling.
lek jenengan ngoten niku ya Allah. Berkah nggih Pak nggih. Seneng aku lek ngene iki. Bapak lagune tombo kangen nggih. Oh, Bapak tombo kangen, guys. Jenengan bablasen napa? Bablas ya apa iku Napa? tuan rumah. Tombo kangen saged Tuan mboten? rumah, Saged mboten? Oh, penyanyi ora iso. Sing duwe sendang kuwi Dik Rizka. Sendang konggrit. Aja lali pawai.
Lah ya pimpinan arep nyanyi barang iki kok. Monggo Mas Marno. Nek disambut kali terus. Bapak RW, Bapak Sekitar. Masih bersama Primas, pimpinannya Sopondo, Pak Esandi, Mas Ambo, YouTuber sejati, ada Mbak Lucy. Bukan Mbak Lucy. Monggo Mas Marno. Ayo masukannya mas. Nalikane aku ninggalke aku brebes pilihan tetes ning atiku kepengin mangan rasane wis ora doyan pengen ngombe rasane mandeg dulu asik. Monggo Mas Marno, ayo. Cek selang maghrib. Bapak RW, juga ini spesial untuk Mama Ilando, sambut guntur. Tangisku es semburan guyu Rino wangi kang gawe kangen atiku tak lali-lali malah saya malelo tak edan iki malah atone ngamoto Mas Marno ayo kita akan sak buku bisa loro ati loro bisa GWR bisa spesial untuk Mas Marno loro ati loro Mas Marno ayo Mas Marno berikan spesial untuk Mas Marno Pak RW monggo
matur sembah nuwun Bapak.